wadon. Kula ulang. Nganti wong lanang gelem pipis sembarangan, maaf, sing pipis sembarangan, sing kakung, sing kotor, sing wadon. Bahaya. Maka memper mawon ketika ana wong ali ibadah rikala uripe bareng sedo manuke dicokoti ula gara-gara pipise wawi ora bersih, kita kenjaga bab kebersihan. Tapi secara tasawuf ana mayit rikala uripe aling ibadah, tapi ternyata bareng sedo manuke dicokoti ula gara-gara wawi ora bersih. Secara filosofi akeh wong gelem ngibadah tapi rezekine si gelem mangan rezeki kotor. Salate ora ketinggalan, 5 waktu ya dilakoni, tapi si dadi rentenir, ngrolas na duit, gelem manak na duit, mangan duit riba. Salat tapi dadi rentenir, ana wong kene kaya gue. Oke. Sapa wonge? Boten. Insyaallah piyayi mriki pada aling ibadah rezekine bersih thayyib halal kabeh Allahumma. Salat si salat 5 wektu ora ketinggalan. Tapi nggone dadi petani seneng curang. Nampingi galengan pacule ngenangi patok dumelangka sing weruh patoke dijejeg. Sawahe tanggane nyiuti nggone dheweke ngambani. Ana wong kene kaya gue. Akeh. Kue arane nggone wawik ora bersih, manuke dicokot. Wong anu petesi pendul ditebas-tebas enak. Lamun pendule dadi pete temenanan. Arane pendul kembange petek kudanan setitik biambrol kabeh. Salat si salat tapi nebasna peleme si pentil ditebas-tebas enak. Lamun pentile sapa? Kiye lagi cerita pentile pelem, pentile sapa? Lamun pentile dadi pelem temenanan, arane pelem tua sedidik ora dibrongsong be dipangan codot. Kan kue sing arane wawike ora manuke dicokot. Salat si salat 5 wektu ora ketinggalan, tapi nek dagang seneng ngurangi timbangan. Barang sekilo kudune 10 ons tapi mung 9 ons. Kan kue sing arane wawike ora manuke dicokot. Ngene dagang kulake asline 8.000, ngene ngendika 10.000. Barange wis ora apik dioplos karo sing apik, ben sing bosok rodelan melu payu. Wis ngapusi karo sing tuku nggone golet bathik kakean. Kan kue sing arane wawike ora manuke dicokot. Shallu ala Nabi Muhammad. Niki grup rebana dari mana ini? Al-Falah. Dari Jogja. Jogja pojokan saja. Niki Mas kula sawe rumin kersane tambah semangat. Sami-sami. Giliran apa saweran banter. Kula seneng lho Bu, sumerep santri-santri pada semangat rebanan. Ya ketimbang gerang-gereng nang ngebruk. Jagongan nang ngebruk. Ngene gawe status pas wayah sore menikmati kopi senja. Kopi senja. Senja kuwi arane bali ring omah, persiapan mangkat taring masjid salat maghrib nggih Bu. Kopi senja. Malah ndelongi wong liwat dibijini. Ana sing liwat, "Oh ayo ge."
85. Ana silat maning lah, kisut ke kisut. 45. Ana si lewat maning ibu-ibu wonge lemu. Tume pokonge lambian malah ditahlili la ilaha illallah. La ilaha illallah. Mun bokong liwat ditahlili. Boten sembarangan. Ketimbang gerang-gereng ngebruk kan mending nutuki rebana. Tambah sholawat dadi tambah mahabbah. Allahumma amin. Tepuk tangan dulu dong buat grup rebananya sing keprok bisa mangkat umroh kabeh. Iman dan ngarang sedidik gue anak keprok-keprok nglungakna umroh. Bu, haram itu dibagi dua, ada haram li dzatihi, ada haram li ghairihi. Haram li dzatihi niku haram dari asalnya. Contoh maaf, daging babi, daging anjing non sewu iku arane haram saking asale. Tapi onten sing diwastani haram li ghairihi, niku haram dari faktor eksternal, dari faktor luar. Contoh, daging sapi niku halal kangge kita umat muslim. Tapi antuke tuku daging sapi duitnya dari hasil duit nyolong, amongko niku daging sapi jadi haram untuk kita konsumsi. Ibarat begini, sedekah sae napa mboten? Sae. Tapi nggone sedekah duitnya dari hasil duit korupsi, maka ibarat wudu tapi nganggo banyu yuh. Kira-kira sah napa mboten wudune? Mboten sah. Niku sing nggo bab sedekah. Apalagi yang masuk ke dalam perut kita. Apalagi untuk ngibadah. Dari rezeki yang thayyib ingkang halal ingkang bersih nikulah dadosaken kula panjenengan sedaya nggih ibadah mugi-mugi dadosaken berkah pahala ya ditampi oleh Gusti. Mula contoh kula panjenengan sedaya berkurban. Niate niat kurban amangka kurbane niku sae. Tapi duit sing tuku hewan kurban pun ya dari hasil ingkang halal carane, halal dalane ben berkahi dumateng kabeh masyarakat. Amin Allahumma. Ngapunten Kiai, mriki wonten mangli wingi pas Idul Adha anu dinten Sabtu napa dinten Minggu apa Ahad? Ahad apa Minggu? Ya Ahad lah, masa kon qul huwallahu Minggu. Non sewu Kiai, mriki teng mangli lembu sapine, mendone sampai pinten Pak Kiai? Masya Allah Pak Kiai ngendika nganti ora kena diitung. Berarti kata nggih Kiai, lembu sapine songo. Alhamdulillah, mendone pinten Kiai? Selangkung. Oh nganti ora diitung berarti mangli mriki wongi sugih kabeh. Masyaallah tek cek dhisik sugih temenanan apa ora? Sebelah kiri. Assalamualaikum. Ibune nampi PKH napa mboten? Ana sing nampi ana sing mboten. BLT jenengan nampi napa mboten? Ora nampak. Berarti wong sugih. Amin Allahumma. Sing nampi ya muga-muga rezekine sing barokah. Sing boten